Lho, enak wong tuku malah dhewe. 20 iki. Separone kuwi wis seprapat tok. Iki taji kuwi kareti lho. Si kuwi kono wae rasa dibayar. Rasa ngomong ndang luk. Cek beneran HP. Masak dhewe ono pengen kangkung, gampang kami mari nang tek kangkung. Kangkung awake dhewe. Kok sore. Lombok. Aduh, Pak Mete kok ngomah dodol sayur lho, ning kene WA-WA-an. Beneran HP. Piye yo.